Tunggu aku dulu kasih kan. Assalamualaikum guys, warahmatullahi wabarakatuh. Wuh, meroketo airnya kayak kelambini sing ngecet. Pasna aku. Duh, pasna aku. Jan persis. Nek moto itu iki ing anu rada gede. Iki lho lagi proses pengecetan macan dok. Keras ini Mbak Gita. Kayak prakarya gitu. Mas Putra yang ngecet. Cet. Waduh, petang dim. Telung dim apa petang dim guys, puase guys. Puasa limang dim, bandengnya cakil. Kesibukane GNS kru. GNS cerut, kalau GNS cerut toh anak ini GNS yo. Apa? Ojo. TikTok gak keroro. Ibu saya setan seleen. Abli. Aku tak bak. Aduh. Mas Nusantara. Aku tak bagian anu. Nusantara Gadel. Ini polo. Kapan? Tak ngomong aku menyen rumah ni. Apa iku? Apa iku? Kena apa? Mari kara-kara nek sing ngriti. Apa ana? Cedera ge. Habis kara-karaan di Empu Supo yo. Di Empu Supo. Barangane Mbak Gita durung mari ae. Aku ngrimu iki. Ayo git selan git. Opo re? Mari. Ndo wah. Kono nggo kamerae aku sing ngono non. Bayang kok lemen ngono. Cel bonjol, tak ngeton titik rene lho. Persiapan untuk ke anu. Ngomong apa kan? Iki ono iki tak kaya saksi. Tak kaya saksi. Kadica Jun. Melok. Rapli selek. Biar kah? Anu, dere. Umbin dinner lu. Iki ta ngene. Cel. Lho ngono. Nang jauh sak ana iki. Cel.
Ojo jeru-jeru iki. Asik lho rek, sing ngene rek, lho rek. Asli asik iki. Mbak Gita iki lenggah. Enggak ya meneh iki ditungkas iki. Macanan. Oh iya iya. Engko dicat warna anu, uring. Iya tak cat to, Nguk. Siap, Bos. Tak cat nomor. Duh, rancangane wis dadi kan. Engko Gita karyan. Jauh sepon Pandu. Jauh nang kok sepone. Kangge sapa wae? Sepone atos. Iya, siji iki ku. Endi? Iki. Duh. Pondok balai. Lore tertek sih. Iya. Nah iki. Sepone iku macamnya dua, sayang. Sepon sing atos. Iya, sayang. Oh. Iku diutik kaya bokongmu ngono. Gembuk. Jare ora gak niat ana kecet. Pangale kok ngamuk lho. Mari lo anak. Sungguh-sungguh dicat. Dulu. Nonton. Papa dicat. Duh, wis remerem pangalek. Pangalek kecet mek remerem. Kacau wis. Kacau, kacau. Turu, Dek, sak ngoroke. Loh. Bahaya. Warna putih. Kupingnya jangan warna putih. Mbo dicepot dindi monggo pengen. Kupingmu lah bisa harus tak kuping lo, kuping rara cili. Kupingmu, tahunan itu alek. Ono mana ya ni? Ori, kenapa? Eh tahu, celai kita. Oh, ujelai selain. Kau artis ya kau ni? Artis, ya. Cek terkenal dan sawakir. Si put alam itu melotis. Melotis. CDV. Waduh, gue buatan gimana put? Kuping sobek. Buatan me gimana? Kenaan itu kenal. Kenggong pakai kepingin kurukan kayu kan? Iki londeng, sing gendeng. Wes buatan. Lulang air, gantiin lulang. Lulang sama anda oma luwak, rek. Iya ta. Wong lulang sama anu penak dobelen lurung ini aduh. Wis kengkeng. Minta apa yo? Wakel. Oke, lek tahu janggu mari tak dalu sak bayar iki. Pape. Dan ya, Mas, tapi rek. Pesawat mari lulang, Mas. Coy wis yo. Apa iki? Wah, iki kok ora tanggap butuh leko. 16. Apa itu? Andi. Kasih tak tangan tu, dua tu cie. Itu lekor dia tangan 16. 16 dia kau. Itu saya. Apa? Kebuan. Tapi. Macam cara macam. Lu paling tak satu lagi pun saya nak pengi. Paling tengah lu dri kecai nang. Tapi cepat ibu pergi kan taruh telur lagi. Saman berarti kurang. Orang pokok orang. Jauh malu ono ireng lek wis merotol lek. Wis penak kari anu to rek. Sini, Bang. Wis lungguh. Jane cara bateng ae arek cowok iki. Iki dari bapa cari Bang. Gowo dhewe. Aku ben dari bapa ae. Cari gak oleh. Tuku sarung. Tuku sarung. Tuku sarung. Ireng. Oh, wis duwe sarung ireng. Penak ae ora. Bingung Pak aku. Arek kakake ora tok anu. Oke. Mantap wis. Dia ora ana sing kalah ora ono.